Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. An-nadhuru tawi iki kubab nerangake ningali fis sholati ing dalam salat. Ningali lama maring perkara holuka kang nungkolake apa ma ka ing sira anha anduh saking salat. Ibab nerangno wayah salat nyawang sesuatu iku dadekno ora kusuke salat. Holuka maksudnya nyibukke iku ya berarti nyibukke ora dadekno fokus ning salat. Jadi nyawang apa wae iku sing dadekno ketungkul utawa dadekno ora konsentrasi ring salat. Kita critakno mangke wonten setunggal hadis Kanjeng Nabi dhewe nggih mengalami lan para sahabat-sahabat sendiri juga mengalami. Dan pas mengalami kejadian seperti itu biasanya itu kudune kepiye, apa yang harus kita lakukan. Yo kena ditiru, yo kena belajar dikurangi lah. Cuma gambaran saja, tapi gambarannya itu diambil dari kisah Nabi lan kisah para sahabat. Bismillahirrahmanirrahim. Hadatsani Yahya an Malik an Alqamah bin Abi Alqamah an ummihi saking ibune Alqamah. Rupane anna Aisyah ta satemene Siti Aisyah zaujan Nabi kang dadi garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat iku ngendika sapa Aisyah mau. Rupane ngendikane ahda rerobo utawa paring hadiah sapa Abu Jahmin bin Hudzaifah. Paring hadiah li Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khamisatan ing kemul lurik samiyatan kang merapat utawa bangsa Sam. Laha kang iku keduwene khamisah, keduwene kemul mau alamun utawi lurik. Lurik maksudnya yo jelaret-jelaret dawa jenenge lurik. Ana lurik-lurike. Fasyaita mongko nekani sapa Kanjeng Nabi fiha ing dalem khamisah mau as-sholata ing salat. As-sholata ing salat. Jadi suatu ketika diceritakan oleh Siti Aisyah Kanjeng Nabi iku diwehi hadiah kemul karo Abu Jahmin mau. Kemul mau iku ana lurik-lurike. Cara ring tuku niku konggone negara Sam. Jadi produk dari negara Sam. Jadi kemule ana lurik-lurike. Lah bareng diwehi hadiah kaya mau Kanjeng Nabi iku dinggo salat. Maksudnya dienggo diagem kanggo nekani salat. Jadi cara wong nganyari kemul utawa kaya wong sorban lah. Dianyari kanggo salat. Beda karo awak dhewe kadang. Jadi tuku kambi anyar, tuku sarung anyar kadang ora dianyari kanggo ngibadah, tapi kadang dienggo nganyari kanggo pamer-pameran. Jadi ora kok pertama digunakan kanggo berhubungan karo Allah, tapi kadang digunakan kanggo ndikekno karo hubungan karo manusa, pamere karo manusa sik. Biasane niku awakku dhewe kadang ngoten niku. Mboten kok ngarani liyane, biasane ngoten. Kadang klambi anyar cara dienggo kanggo ibadah iku jarang, tapi nek kanggo pas metu-metu jalan-jalan kadang sing lambi apik-apik dienggo. Ku sifate awak dhewe. Nek ngadep Gusti Allah nggo salat kadang klambine elek-elek. Wis sing ketoke wis lawas-lawas dienggo sembahyang ngadep Gusti Allah. Sing anyar-anyar biasane dienggo nggo jalan-jalan. Ku sifate awak dhewe.
Kanjeng Nabi niki mboten. Dadi diwai klambi anyar pertama kali malah tinggu ibadah, tinggu sholat. Falamang surafa mongko semangsane wis rampung utawa buyar sapa Kanjeng Nabi, kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ngendikane ruti balekno sira hadil khamisata ing ikilah klambi utawa kemul mau ila Abi Jahmin maring Abi Jahmin. Fa ini mongko satemene ingsun iku naudurtu iku ningali sapa ingsun ila alamiha maring lurik-lurike khamisah mau. Ningali fis sholati ing dalam sholat. Fakada mongko par-apa alamuha mau iku yaftanuni iku mitnah apa alamuha ing ingsun utawa mitnah apa lurik-lurike mau ni ing ingsun. Bareng dianyari nggo sembayang Kanjeng Nabi bar selesai sholat ki ngendikane karo Siti Aisyah. Ngendikane iki lho klambi apa kemul iki balekno ring gone Abi Jahmin. Terus kon balekno ring ngene Abi Jahmin. Mergo tanggo sembayang iki ketoke kok mengganggu ya. Mengganggu ila ilmiah fi sunat fakada yaftunani. Jadi mengganggu kekhusyukane Kanjeng Nabi. Mengganggu konsentrasine Kanjeng Nabi. Dadi warna lurik-lurike ku mengganggu salate. Kanjeng Nabi ngoten. Dadi ana sesuatu kok mengganggu salat ki dikon ngilangi. Dikon ngilangi utawa dikon mano wong iki mau. Dikon balekno. Iki di dalam hal salat ya. Kadang di luar salat mungkin ya begitu juga. Kadang ana sesuatu sing ketoke ndadekno awak dhewe aduh karo Gusti Allah, ki mungkin ya dikon ngilangi. Belajar dihilangi utawa dikurangi, kudune kan ngono. Kanjeng Nabi memberi gambaran. Suatu yang mengganggu kita hubungan dengan Allah iku dihilangi nek iso. Nek ora iso ngilangi maksudnya abot ya dikurangi. Begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadatsani Malik an Hisab bin Urwah an Abihi saking bapak Hisam. Anna Rasulullah satamna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku labisa iku nganggo sapa Kanjeng Nabi khamisatan ing kembul. Laha kang iku keduwene khamisah alamun utawi tetenger utawa lurik-lurik mau. Sumato mongko kari-kari maringake sapa Kanjeng Nabi ha ing khamisah mau Aba Jahmin ing Aba Jahmin wa khodalan ngalap sapa Kanjeng Nabi min Abi Jahmin saking Abi Jahmin ambijaniyatun ing kemul kang ora ana lurike manane ing kemul kang ora ana lurike lahu keduwene Abu Jahmin. Faqala mongko ngendika sapa Abu Jahmin ya Rasulullah lima lan krana apa. Faqala mongko jawab sapa Kanjeng Nabi ini satemene ingsun iku naudurtu iku ningali sapa ingsun ila alamiha maring luri-lurike khamisah mau fis sholati ing dalem salat. Jadi suatu ketika iki diriwayatno saking Abu Hisam bin Urwah dari bapak Hisam. Kanjeng Nabi utawa Rasulullah suatu ketika niku ngagem kemul sing lurik-lurik. Bareng ngono kemul mau diwehno Abu Jahmin. Wa khoda min Abi Jahmin abni hadan terus dijolno, jadi wong dijolno lah. Dia saling nganggo kemul lurik-lurik, sorban lurik-lurik Kanjeng Nabi nggo sembayang. Kan sedelok dijolno ring gone Abu Jahmin. Dijolno sing ora ana lurike. Terus Abu Jahmin tanglet karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok jenengan ijolke masalah terus wonten napa kok jenengan ijolke. Terus dijawab karo Kanjeng Nabi, ini nadaratu ila alamiha fi sholat. Aku pas sholat iku
kakean cara anu nadhuratu ila ilmiah, ningali lurik-lurike khamisah mau. Dadi mengganggu. Ngger salat itu kok malah ketok wae lurik-lurike mau. Jadi mengganggu dalam salat. Jadi awak dhewe kadang nek nggawa klambi mulai kadang ana keterangan fikih bareng disunatkan memakai pakaian putih-putih, polosan iku ben ora mengganggu liyane. Kadang dosa, kadang ora perkara awak dhewe sing lakoni, kadang ya krana sanding-sandinge barang. Sanding-sanding maksudnya kanca-kanca awak dhewe sing kadang nggo kaos ana tulisane apa gurine ngono kadang kan ora jarak kesawang. Terus kadang atine kentek karo maca kadang. Kuwi lho cara awak dhewe kadang ora paham, maksudnya ora rumangsa nek kuwi mengganggu liyane. Dadi mengganggu liyane iku ora masalah kok sing ketok mata kaya nyalai wong utawa misuhi wong. Dadi mengganggu dalam salat ya iso wae kaya mau nggawa kaos sing ana tulisane utawa nggawa sesuatu sing ketoke nyeleneh mungkin. Iku mengganggu liyane pas salat. Iku termasuk dosa ta model ngono kuwi. Diangen-angen dhewe. Dadi mulane kadang dianjurkan nganggo klambi putih, nganggo polosan-polosan iku. Wis bener iku jenenge ajaran ngono kuwi ben ora ganggu liyane. Mergo Kanjeng Nabi dhewe sekelas Kanjeng Nabi niki lho. Wong meneh awak dhewe. Ngarane nek iku mengganggu anggone khusyuk dalam salat. Wa hadatsani Malik an Abdullah bin Bakrin an Abi Talha sateruse semonten mawon diangen-angen dhewe. Al-Fatihah.